Oke guys, pagi ini aku harap shooting dan deh. Aku ndek bengi gak sido anu guys, gak sido marang ngene pengajian Gus Ikdam. Awak aku rasane lemprek. Iki harus kudu neng dikit sini ya. Neng shooting SPBU yang Saradan Caruban Solo Boyolali. Jadi sedina kudu 4 nganu SPBU. Jadi ya kudu aku ndek iki pijet ta jenenge jam 4 pisan. Ada budal pengajian terus kadung nyilih gone Mas Jono iki lho. Duh, banser. Jawa kar gaya kelambi banser, aku ndek pingin gitu jawa aku. Loh, awak aku rasanya, piuh. Pasti kira gak sido. Gak sido moro, nyapa. Gak sido moro, no guys, lagi. Aku ada syuting, aku ngejak Ari, timbangannya aku dewe, lingak linguk. Wangnya, lonte gini yang duhur. Teh? Apa kar gedut, tak? Nah. Waduh iki kowe. Nyapa? Iki lho, iki lho, Teh. Iki lho. Mau syuting e lho. Aja. Nyilik. Lah, lah iki apik kok. Ngisore putih ngono lho. Nah, iki putih iki. Merah putih iki moh, merah putih iki apik. Oh, nggo syuting dilet ta lho. Sing anu. Ya nek tangku iki dudu. Manggo lho. Aja kuwi biasa. Hasil. Cepet. Kok atus lho. Bebas deh, terlalu masih. Mending bingi berdandan ning ndi? Nggih, nggih. Ludrukan, Mbak. Neng? Ludruke sapa? Ya biasane to. Sapa? Lah, kuwi gak apa-apa. Kita sering sih. Gue nek salin. Ora. Ya oke. Berarti gue gedut rane rene wedut. Deket mah aku cek anu ngadeni naik doang we. Alah. Alah paling me mampir ah, me mampir ah. Kan iki ben dalan. Ya iya. Eh, aja nyedeki gelut. Gelut kira oleh amar wong itu. Bojone nesu. Wah. Lah ping kalau mampir aku cingkrang we. Ki kum pokongan. Pak, maksudnya kenapa? Pak, jamur gendut, minggir aja bergendut. Bojone nesu engko. Nangis gulung-gulung, bojone cemburu. Kamu terus rame nih. Bojone engko cemburu. Masa tadi? Bojone ini saya gendut lho. Pak, semua ini cemburu ini. Semua ini. Itu dulu vlognya dia tenang. Aja, padahal saya ngedit ya gendut dewe. Saya ngevlog ya gendut dewe. Padahal nesunya. Padahal yang kini kilos jadi pak-pak ane cah-cah iki. Kok no mesu ya? Padahal dia lo kayak ini mampir ar budal ini. Aku belas orang. Nyelup nih. Aku belas orang. Aja mer gendut. Orang. Aja mer gendut. Eh. Aja mer orang. Aja mer gendut. Wingko nesu wingko. Tika ngarep orang melebu kayak gue rata kau. Enggak lho, Dek. Kuwi lho dek cilik. Are tak dandakne nggone Makti tak pasang koloran nang nguri. Ben cilik neh. Kuwi lho. Iso, Dek. Iso, ketoke. Kok jeroni. Cilik ta. Ya aku setok. Silakno to, Dek, ala gayamu. Are ilang ngene lah. Bojone nesu engko, ngawur. Ngawur, masa karo banji ya nesu? Yo gak, Kak. Kak nesu, ya mbak ya. Aja nesu mbak, orang-orang ini kelong. Ini gendut sak ini. Gaji. Di minggu si. Bi, kamu nanti itu nyapu-nyapu gitu loh, Bi. Eh, aku orang ibu. Ibu apa? Bancaan. Bancaan siapa? Baik, aku makan. Anu, saya sarta, aku orang jam belonjo. Hari jam belonjo. Nah, hari jam belonjo aku gini. Oke, dandan peres-peres ini loh ya, Teh. Guys, dandan. Kocok apa? Neng dhuwur. Ayo kita dandan, guys. Lho, wis dandan ning isor ya ora apa-apa neng dhuwur ya apa-apa ta? Hah? Oh iya, kocok ini ning anu ning dhuwur sing. Wis gak kocok ta? Oh alah.
Oke guys. Jadi muka teko. Rai kok betina ditandani. Gak ada diopo iki. Duh, tuku-tuku sarapan no dudut. Gaya lesek guys. Jadi mohon maaf ya guys, aku kemarin tidak bisa menghadiri acara soalnya lagi. Awak gak boleh enak, berpijeti rasanya lungkrah no lah. Nah, wak. Kerap rasanya malah awak kebiyo. Tapi usah bertanggih turu ya, pokoknya enak nih awak. Dandan Mbak Arya, dandan aku ya, dandan guys. Eh berarti dia pengen yang ludrukan tapi. Ini dia pengen ludrukan. Eh? Siapa? Betty. Yeah. Nit kalau nganu. Kalau siapa kayak? Narti. Kalau di Twitter. Heeh. Kok kirim video nih? Kok video suwi kok? Ini apa? Agak disetel nih. Bisa masuk. Saya tak paten ini saya. Ayo kok wae. Ayo. Ayo lanang kok bodoh gagah. Megagah pada begagae. Yo.
Piye to are iki? Piye to wijene? Jenenge aku ne wedok karo. Lah iya kene nek ono kono pe madhep rene. Padha begagae. Bibiran iki lho. Ngene lho penak-penake. Ini ya, awas lari doyan edok lho. Lah kok mbok dugonmu aku meteng. Lah jere. Jere peto lanang peto. Ya jek kowe yo lanang peto ngono lho. Nek aku jelas. Ter. Iya ta. Ter kok anakmu sitok berarti anakmu nek nggowo wong iki. Yo, lek ra digowo wong. Bincang teko-teko mereka kira baju baju ini matang wih beneran deh yo canggung kau anakmu banci deh anakmu banci deh ya anakmu banci deh langsung bukan kongko penerusnya yora ya orang jalur boleh aku matang era karo banci kok lu kan anular yora lah nek mbok tengi iki ku anakku banci. Kowe kan mah itu kita-kita. Sopo sing mah? Anakmu brocot ngono ki wis ngoen. Terus piye jajan? Lah kok kok lahir ku ngoen. Karena nangis. Aku bayang nih. Tunggu nih dia mateng, gue pengen nambah anak. Jatuh, Nul! Ini apa tau gue mateng kan? Udah kok mau ini lancang. Baik, aku udah munek-munek. Loh, tenang! Kan maksud gak tau mulai. Sekali ngecap dadi. Ya! Gak, orang. Wis tak tes. Wih lah laki ngetes mulai. Sing laki-laki ki urung tau. Dredek deh! Dredek deh! Orang! Makani to, gawe kondom. Kita, aku tak sepil kondom kayak nek to niki nyebrang go boy. Lah wong ora tau gawe kondom kok. Aku ora tau kendut nek ngono. Aku ora sesasi mbuh lho. Nek ya Allah. Kondom. Tot apa iya ta? Percaya. Demi Allah sambut. Dek bengi lho wis gak online bel. Aku mau turunin dhuwur. Ya ta. Ya ta. Turunin dhuwur aku. Toh, aku kijan gak percaya blas. Kayak iki lho dek bengi tak ora rene. Engkar sapa ning dhuwur. Ayo. Gur sapa ku? Muni kan CCTV ku. Teko nono. Wis gak iki jujur lho. Karo sapa ngaku. Teko nono lho. Menungsane enek lho teko nono. Karo sapa ngaku iki? Dek iki tak jipuk karo ngono, karo sapa iki jenenge? Karo Jeyeng iki teko nono. Buat cipok gitu. Tak cipok kalau Jeyeng. Bucu gua atau gitu cipok. Ya, lu lo jemput tak. Kurang kok kue wian. Lah Jeyeng lo sore-sore neng aku harus turut juga aku sekolah serga. Kok Jeyeng lo neng mi. Cuk ya mau. Dia nak antar jisik kayak rambut tak mutai. Mutai aku yo gawat. Oh, ini masih pernah kontribur tau. Ya, kong istar dia. Mulu wilo. Mandor kita atau kutek beripate tek wawas mentoyoan. Ini apa? Ya spray kondur berat. Gak mau besar nih kan. Gak tek nih piku. Aku lo kondur gue kita. Kocok. Kek arning di. Ini mau lanang-lanang gak pedut tenten gitu. Kek nyapo. Sing marahi sopo. Ayo tau sepil. Secara nang pa itu kreya-kreya. Kure tangan ini melebu bledeng. Aku kesama aku gondmu nih tapi itu tengok ngomwene. Dorat. Mau gondku madepin yang dubur. Lo tau yang ngene. Gondku kan yang dubur, nanti kau nembak blek pasti turku. Terus apa ini sopo, tapi gini, anaknya gendut ke lo. Dek yang mepleh tau mbak. Masih. Tau-tau lagi. Wong lanang-lanang kok beduk kayak gini. Lah lan kok berdandan edok. Kek piye? Kek semarai sapa? Iki lho. Kok banget temen kok oleh mentol-mentol loro ngendi? Padahal bratek iki biyen gawe panjine. Lho, kowe iki adus parungku. Ate pitu iki pin ra. Ate pitu. Gadis ya? Gadis ya? Bisa bigol di mahu di isuk mengkono wis jinabatan kok wis, cek wis nganu kok
Wis turut laundry nge. Yo, tek. Wis mandi keramas sak titik ya. Kenajar. Mas ampo kok kuwi mi subuh jinabatan. Yo, yo, yo. Rai. Rai ne. Kok isine tanggal abang. Males wis tuwek. Monopus ketok aku wis. Wis kam tu. Wis garing. Iki mari ni Jakarta. Iya, wong Jakarta, wong. Jakarta, saya tak dapat di Jakarta. Lo ya jadi Abdi berang di Jakarta. Iya, belanja lo ini. Buat apa? Dari tak dekat bel lo pesan. Mana itu tanggal viral? Tanggal 9 10. Jadi guys, asyuh asan. Oh, asyuh-asyuh lho. Kalah nih karena wedok nih. Wedok apa? Wedok nih jaran. Oke guys, lanjut. Cah lho guys, gue naik. Kayak udah tau ketemu lho guys. Oke. Cimara rame hari ini. Lepet. Aku ki yo karo arek ki suworo guys bentaran. Angger apa kecel biyen angger posonan ngono nang ludrukan. Nang Ponorogo budal mulai gandolan wak pedha montor aku biyen guys. Tek kono ana manungsa sing urip lho. Sampai kudanan. Sampai kudanan sampai turun nang pos aku. Ki po timbah biyen lho. Apa ta? Ada iki. Ada apa, Mbak? Ketok e. Ya, wayahe. Wayahe. Sikati. Terus ini aneh, gak ada apa sih ini. Dan yang saya ditaisi. Aku tak seberapa yang rambutku, Ben. Kulino, rusak nih. Enggak, nganu ini loh, apa ini seringnya? Semprot ini loh. Disemprot. Ya, ini kalau rambutnya mulai normal ya, iki. Wes apik, apik. Dene apa kok aneh? Semete. Tak warna lho, masamu. Yo. Oke, apa jenenge, Mbak? Di apa ngono kae diputihno ki lho, bleaching. Tapi apik ya, Mbak? Ya. Tapi ajur rambutnya. Rambut ajur, guys. Masalah rambut ku apik, biyen ya Allah. Jadi kita potong deh. Tak potong dek crack. Tak popo, tiba-tiba jah jah. Yang dia kira ni caranya dia kan gak roh aku kuno. Oh iya. Tahu video klipnya ya. Keras. Mbak tong-tong. Sampai tong-tong. Kok banget tong-tongan nih. Tong-tong-tong. Kayaknya punya video klipnya. Masuk kok elek. Mbak masuk kok. Berbagi saya. Saya kan enak nganu. Krek. Krek nganu ya. Nanti. Nanti manuk krek-krek lho. Iki kaya soal untuk ngomong ngedeni. Kok ngedeni? Manus leren lah. Krek iyo. Dicek kaya badan mau mati lah. Manus leren lho iki. Ini kok ya tenan ya guys ya. Tidak ya. Wong Jawa iki ya. Gak kena di kak nak diilangi. Kak nak diilangi. Ngono. Ya sok lah. Sing wis tuwa tuwa wani ae. Nek kudu ndur nisa ning dunya suwi kok
guys, nanti lagi guys. Iku gak muncung ini guys, kejar yang ngono. Aku sanggulan itu jadi sanggul Ultraman jadi lengaran netizen tempot. Mbak Mano sanggulmu Ultraman kayak piye leh gaya gitu ya. Lah Ultraman kan dia muncul ini. Iya. Jadi sanggul Ultraman jadi ya. Tapi aku seneng netizen gue lucu-lucu kok. Unik-unik ya. Naik komen. Naik komen unik-unik. Kelambi musalin gaun pisan kayak jeruk mobil. Gak bawa anu sabun pisan. Tuh. Yang gua nak terus neng kanal es bar. Kegelut ayo. Gluta, gluta. Ini kan dandan biasa-biasa iki ya gak totalitas ya, guys. Boyolali karo Jogja iki ada ndi, Pak? Ada Jogja ya. Hei, Mbak Win. Boyolali karo Jogja iki ada Jogja ya. Masa? Jelas tenan dibujuni. Ora jembute Winky kalau ada isi Pak. Pak Gendut dalam pengawasan istri lo kuwi, awas lo. Siapa ki Ar? Ari bilo. Barang-barang pun dekat Ardi kono lho. Delok rene sik kaya apa rupamu? Umbarene gunwe. Wes diomongi cek dandan kok. Dan Aris tadi guys. Dapatku piro ya? Ya Allah, dia kira sukses-sukses ke dia. Itu lima yang saya Mbak lah, aku lho mbak mangan sedina kurpisan tak ya. Raku ruku-ruku kan. Aku yang jahit nih, aku yang dendak nih anu Ultraman kali. Ultraman gitu? Ini mukap Ultraman gitu. Mbak, ini tak undur nih mbak, kepo. Tak undur. Ini Mbak Yeni. Mbak Yeni siapa? Yeni Silutan. Kita undur tak jepit tak nyanu ngono lho. Dugon mbek kena to. Iya, tapi gak tau tak sasak malah. Kan gonmu gede, gonku kaset to meh. Oh. Gue mampir yang Klaten dan Mbak Imbit ya. Ya. Oke. Baik, gue bareng buat jambir. Iya, makanya gue. Minta salin. Oke, jari mana? Heh? Jari yang pertama apa? Iya, jari putih gue lah.
Aku yang gaya kuing kok. Gaya aksesoris abir apa gak ya aku? Spend totalitas ya guys, dibayar wong kok. Kita harus menghargai sing bayar guys, totalitas tanpa batas. Menghargai sing bayar. Ar Ardi. Gone sapa jeneng Ari wis dadi lebok-lebokne Ar. Saya perlu digawa apa ayo. Rasa gawa kopre. Nggih. Gak usah gawa kopre kok. Abot meneh. Eh gawa apa ae? Karo gue penting ade iki digawa ngene lho. Ade. Oke, asli solis kira sanggul ke lo. Gak sabun barang. Bikun yang dia. Go. Go. Mas Biko. Jua ku kan wih yang setan mesti kok. Go. Selon Ar. Eh, apa? Sabun nih, jadi ada. Gua salin pisan, gua adus neng pom terakhir. Gerut gak gua salin, kayak gurunya ngabur-ngabur nih. Sebenernya guys, dadah.